Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacau aku udah ketularan KB. Berak-berak pokok. Makan gratis. Senyum. Ya, iki karena untuk menutup bulan nih. Bulan menutup bulan Maret sedurunge poso. Ki ape takjak makan-makane. Karena mau kan ajune lho. Dungane sih ya. Kowe aku sing ngamini ae. Karena Caca mau wis tak jagae konten, Dimas mau kan tak jagae konten iku lho. Nek kok bong. Saiki genter Ave ambek Aying tak jak ning ngene duren. Aku iki. Wah, dhe peco iki tak duren. Aku wong adil aku. Kowe lho Pak sama duren. Suwe ya sepirang wulan. Terakhir mbek kowe, aku kok mbek kan duren terus iki. Iya. Caca iki nek mangan duren iki pendak tak jagae konten. Nih. Ora apa le. Iki ambek konten 10 jam ora apa-apa. Penting durian gratis. Ojo di skip loh. Ojo di skip. Ojo di skip. Benra kapok. Iya benra kapok. Jadi aku mau gak konten durian tipe kesok. Ayo gak konten durian, gak konten durian. Apa apa? Masuk ke dingin dingin mangan soto, mangan anu. Iya. Disyukuri ya le. Yo. Bulan kan mangan durian gitu. Diseling seling pirang ulan pisan nuno le. Tapi tak hitung le. Tak hitung kayaknya mangan durian gitu. Soalnya seping papat. Sumpah. Angker minggu pisan saya tak aja. Angker minggu satu sekat. Rapopo. Ping papat. Ora apa rezeki kan, nenek rezekine kan ya rapopo. Ya rapopo. Makan aku ya bersyukur banget iki kanggo viewer juga sing wis ndelok videoku. Ya terima kasih berkat kalian aku iso belanja, iso jajan kanca-kancaku ngene iki. Ya. Wis. Ki kok mangane ning kene ya? Ya sing gage le kok. Gage. Wis awe-awe. Iki tambah durasi le di delete box. Ya iki bakal. Ya sampe salat album sik ora apa-apa. Wis tak dengarkan. Yo. Ketok iki apa ciri Afe iki pengen manduren tapi kok nek tok loro wis blenger. Di dhewe boh. Ngono mang ape tuku telu lele. Wingi loro lah. Lah iya. Dhewe terakhir loro ya? Heh. Ayo. Iki aku ngene. Nggih. Nek gak Pak iki ora bakal aku tuku durian ning gone kene. Soale iki memang selangganan. Langsung ae kene menuju ke bapake. Ayo le. Kene milih-milih sih le, takok-takok sih le. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Lagi kenal le. Sudah lama tidak bertemu, berpon kabare? Kabare sehat. Alhamdulillah. Kulo niku Pak, 2 hari temen iki jenengan tutup. Tiwas tak golek-golek iki guys ya, Pak ini iki. Ale pilih le iki le. Sing iki. Gelas dik dile iki le. Duren gudi le iki. Masyaallah. Empon mateng wani iki, Pak. Belum siap iku. Durung siap iki. Lho. Nek sak moten iki pinten Pak, sampean gede niki? 300. Durian montong 300, Pak. Iya. Niki montong, ya. Montong. Durian montong 300 iki termasuk murah le. Loro 500 ya. Loro 500 oleh Pak iki. Oleh le, soleh nak wis iku le nak wis ganti ulane. Kok YouTuber 40.000 subscriber kok tuku ngene iki mikir Pak. Lah mentai le kok. Nah, apa kecelek piye tiwas dituku iki le gudi. Yo yo cek rong wangi. Cek mateng. Lho iki lho mau sing wis pecah pun di Pak? Iki lho le sing wis pecah pun yo. Iki lho mateng le. Iki montong, Pak. Iki montong. Oh, rupane ngene iki montong. Yo ora gedhe. Tembe, tembe. Rupane beda lho. Iki lho tembe le. Montong. Iki lho. Oh. Tembe le. Ini spoiler e, cuy. Yo. Iki lho. Hei, kok tulit-tulit. Lah yo, tulit, Mbak. Iki lho. Pak jenengan tempu di mawon. Cepung randu blato. Nang randu. Dodolane nang randu ning nang Rembang. Sampe nek yo masuk le. Aku anggere liwat kene, Pak. Tak ngerti iki lho, Pak. Iya. Cuman iki jenenge petak tuku, Pak. Apa tak tuku, Pak, iki jenenge. Cuman karo mata. Jenenge ngesir aku. Iki pirang wis pirang dina, Pak? Baru tadi sore dateng. Duh. Sing pas kemarin nggo cepu, kan enak sing gandul-gandul ning kene. Udah laku, ya. Wis. Montong cepet ya berarti ya. 300 le. Nek ini pasti enak, Pak. Loro 500. Enggak gosok-gosok enggak ono. Tapi ngenteni matang sih. Matang secangin. Iya, aku tuh. Lah ini Pak, kalau hitam-hitam kayak gini nggak boleh nggak? Nggak boleh nggak? Hitam-hitam itu Pak, sebagai rumah semut. Oh, rumah sebagai rumah semut. Tapi dalamnya aman Pak ya? Aman le. Tante muja le, langsung 500 le. Iya le, ya. Cai tante gue. Loro 500 le. Aku jenis nggak durian hijau, ini durian. Yang ini sih elek ya Pak. Ini durian pahit lagi. Ini boleh, ini boleh. Durian pas rikoyo ya. Pas rikoyo. Kok sirsak le? Kok sirsak le? Kok sirsak le? Wis le sendi le. Sendi le. Oh iki wah. Iki loro tenan. Mantep. Loro le coba le. Kan mung papat. Aku mbek ave yo. Mung papat ta. Yo, iki pangane ndi le? Kono ae lah. Endi? Ning kono. Mending ning jero lho, sirah tutup. Yo, ben kene. Nek kene pinggir kan noise. Oh iya iya ning jero ning jero. Yo. Pak tak gose, Pak. Wis dibuka nang profi. Oh iya. Selain bro,
Pak, dibuka no sih, Pak. Lah, ya jenis rasa sabar lah aku le. Wes iso next konten kowe ngono. Iya le. Aku tak ado-ado tekan tambah rejo ra apa-apa. Enggak apa-apa le. Subscriber siap. Oh, alah. Jo keren ketari. Dari 1 juta. Tak ulang dong ngatasi ya 1 juta. Jo. Bajingan. Wes tok kowe. Iya, iya, so langsung tambah rejo. Iya, iya, iya. Wong 10.000. Wah, ini langsung kita bawa guys duriannya menuju ke panggung. Ayo, ele. Go. Ele. Rene. Rene le. Ninjra le. Masam go kabeh le pasukan iki. Iki tak gawa durene pethel rong bayar. Kene bro ya. Kene dik. Nah, iki wes anak durene guys ya. Wes loro iki nang di cuwel e. Nang di cuwel, nang di cuwel e. Kro ben marmor bae. Sing cilik sik le, sing cilik sik. Sing enak ben. Sing enak iki gurih le, sing gurih. Mosok iki sing enak. Kaya e. Wes ora kabel lah, aku nak milih iki ora tau salah le. Jelas langsung enak kabeh. Langsung ke. Iki mau jare Pak sing pahit iki sing legi. Enggak sing pahit, aku sing pahit. Sak pahit-pahit itu durene bagus ora, Pak? Hmm? Oleh, aku dhewe le iki, bungkus. Dur, ngono le. Nah, iki dilakoni sik. Dadi, oh iki kan Caca bakal budal ning gone Gunung Kidul, guys. Jar ini. Makane iki sebelum kesana diamunisi sik, ben ngelu sik rae. Enggak ngelu, Pak. Nek trimo loro enggak ngelu, Pak. Ora ngelu, Pak. Buka. Iki sing pahit le. Zoom le. Wah, masya aku ora ndelok le wis sangar kuwi. Ambune iki lho. Iki ngene lho, ketokno lho juta pinan iki. Nah. Eh Pak Pesek Pak kok menghormati anu sih. Dilole. Pak, sik Pak. Masalah semute le. Oh. Rod duit. Masya Allah le. Ya. Bukane. Enak iki. Masya Allah. Enak iki. Enak le. Kayak opo iki? Iki gak dik. Ngedik dik. Gak no. Sing rekam isa no, ngono iki ora ngiler dik. Engko. No. Enak iki. Jemuk. Nah, nek kok enak. Kok enak banget ya? Iki paling enak daripada wingi. Kayak mulu-mulu lah. Kandel, jadi kandel Pak. Moga aku nemenin atau salah ya, ku andel banget. Jadi sampai di bagian ini kandel pol ya, sumpah demi Allah, ku andel. Dan ini soalnya kan aku ingin pergi konten Bayu Suha kan, kui duren kui terus aku di WA anak eh. Mas kenapa kalau mau beli duren bisa WA bapak dulu nanti biar dicarikan yang bagus. Nah. Ini gue sangat pedas. Enak ya? Enak. Dan ini mati. Kok wandel ya dengan aku? Karena semantrin ini gak bisa berkata apa-apa. Kandil ya, Mbak. Terima kasih. Debat, cuy. Mau debat, serius. Jadi ini gue wandel, Pol. Ayo. 3 rantai entek ya, Bang. Nyoneh dik. Nyoneh. Mana iki kamen tegal ya? Iya, kok dari ngono lho. Nek agak siji di buka. Urung kuwi. Ini yudurin enak ngene banget. Sumpah. Mana iki ngene. Makan aku yo. Nek gak ning gone kono gak tak tukoni, guys. Kan apa lagi stupa di mewah. Ngadu. Wadul banget. Wadul. Wadul yo. Bener kok sune mentega. Kenane tuwili sine wadul lho. Sine. Di sini iki cilik, guys. Dadi dagingnya wah akeh. Sama iki mau sudah aku. Ya. Enak. Durane nyandu le. Tak kira tau.
Alhamdulillah. Puas rasanya. Utang ki seneng. Seneng. Benar seneng ya, bahagia ya. Bahagia. Kita dibidui ya, ya. Kita mau dibidui ya. Tangani mie, tangani mie. Tangani mie. Ini kopi bener kuat lho. Ini tidak ada podo durinya jenisnya beda beda ini langsung enggak kuat dia langsung ya setelah ini nampak sih ya ini masterpiece jadi apa ya best of the best langsung karena ya. Durinya apa jenis gak bisa ditebak ya rasanya jadi beji-beji. Iya sih aku tahu tuh kesini gini kono kesini pernah tiga kali. Wah, so kadang enggak. Wah, jadi ini enak. Tak icip po enak. Tekan rumah wah goreng. Kan itu kolom ini. Biasanya aku enak garang sini loh. Enak durian. Makanya durian memang kono panggon nih kudu nih. Durian memang bener-bener enak. Dia enak garang sini. Iya. Paling aman pangan yang panggon sih. Panggon. Iya. Paling aman. Jadi enak. Pokoknya gula durian sini kulitnya kandel. Anyep kadang-kadang naik gak bejo loh ya. Sudah ewu anyep kono. Biar sana lah. Aku malah 150 tinggal ying. Lah yo anyep piye yo? 150 loro. Siji gedhi. Nek tuku durian aku mending tuku 150 dadi 3 timbangan 150 siji cono aku ngono. Ngono. Kayak kadang-kadang song. Iya, song. Mau durian motone 150 lah sing. Aku gedhi lho, tuku karepku siji misan sing gedhi. Enggak delok, Dik. Gedhi jebul kulit tok. Kok ora ying iki? Iki kuning le. Iki kuning sih kuning iki. Iki daginge akeh iki le. Yo iki isine cilik. Cilik iki. Ketorok lho, kepet-kepet iki lho. Jajah kau siapa? Ikat. Saya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Di sini cilik kita ini. Yo, tipis. Di sini cuma leo. Di sini gepeng. Di sini cilik. Ini gepeng enak ini. Ini manis bener manis. Tapi mau dipahit ini manis. Oke keju ya. Iya. Di sini semuanya di sini. Oke, merah. Tapi will sih memang sih. Kan beda-beda apa ya? Kan bisa seneng pahit, bisa seneng manis. Iya. Nah, aku seneng sing pahit. Iya, mau sapi ya. Pahit manis, pahit enak. Tapi enak ya. Iya, enak. Di sini tipis banget. Di sini cuwili loh. Oh, terus tak mending ini. Di sini tipis loh. Puas loh, cuman nyokotnya puas loh. Kok reviewer makanan ya. Konten gue pokoknya sini apa adik? Aku ngerti deh. Ben ngomong gak bosan. Makan tadi si sholawat prank sampai vlog. Jadi nek wong semisal bosan yang kono iso dulu yang gini iso bosan yang sholawat dulu yang vlog bosan yang vlog dulu yang silat no, ya. Ujim ini lagi berproses. Belah nih, belah nih. Bukan nih. Seno ki mah jeng upload tapi nyusul jane. Mbok tekan ora iku. Kok kulitnya tipis sih kulitnya dhewe. Pokok durian sing kandel-kandel iku anggere durine kandel e. Kok mesti durine kandel. Oke. Nah. Telepon apa? Mwah. Nyenengo yo. Dulu isi ku apa dagingnya kuat dulu nyenengo tenan. Wis. Tapi aku durung pernah mencoba durian montong ya. Waduh. Aku pengen sing ku lho. Mari mampat atuku. Tapi di atas. Minggu ngarep ya. Kontennya udah ganda aja. Konten gue emang durian kok. Wis kali-kali ya. Durian bakar ya. Enak. Gajal ya. Enak. Tawanan di YouTube kan. Enggak digoreng. Enak durian bakar ya. Durian goreng enggak enak. Cek cici gitu ya. Cici. Iya, cici. Cici bukan aneh. Wah, ini sini cili-cili cuy. Tipis-tipis sini. Di sini kayak gini-gini. Nadik lagi, tapi ramen aku lho. Nadik. Lagi buat deh. Masya Allah. Ini kalau mau modal 150 iso gawe wong suweneng kau ini. Suweneng gitu.
nang lek manduran iki. Mood booster tenan. Lali masalah aku. Iku tau ya cel durian adem. Ning kulkas iki. Gung tau aku, ketok enak. Aku tuku sing koyo ning kotak-kotak iki kurang seneng iki. Enak sing langsung buka ngene iki. Kok fresh. Kok fresh. Kok sini Indomaret tau? Enggak tahu. Indomaret kan montong-montong aja. Tapi luarang lu. Heeh. Kadule per kilo. Ya per kilo wis aku lute di kilo. Iya. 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 Jadi ki rong biji ini swida. Endah. Karo kita. Ndih, wis liwat. Mobil. Warono. Warono. Warono sana wae. Ke gemelo be? Anu be. Pe pe itu berangkat jam 4 tinggo. Ya udah kayak itu. Ya. Kayak san. Letaknya itu, Pak. Ini baru orang dulu di grup. Tuh ngambil. Ini dia sih dulu banyu. Wono sih. Ini gue itu lo warung kopi kene ini. Tutup kalau ada mungkin. Wes iki. Sialah le, iki kurang stakas. Terakhir gak sih? Iya, Fe ben golek ngombe sik. Iki kata gane nih. Enak. Entar ya. Mbah, enak. Enak pertama mal. Enak pertama aku. Dari durian sih enak, pahit-pahitnya rasanya lebih. Ya lah. Eh, lembek kau. Enak selego cara ngono. Heeh. Iki le, nak permantur ini mau bir. Dene, yo. Wae. Lah kowe gak ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Aku bingung ya berkata tak makan pora iya aja ini kan cuma di gilipan aja ini lorong kangen pas bro sampai gak cukup kata-kata guys mungkin cukup semuanya guys kontennya pada sore hari ini terima kasih sudah duri maaf cuman pak ya minggu dua awal ya permain langsung ini tenaga Bagian ya? Aku nek di rezeki ya tak rezeki mau terus pak amin pokok diparingi HP lagi ngaku dan diparingi rezeki sing aja penting aku sehat sehat walafiat amin so kecukupan kan ya ya penonton bisa aku diparingi kelancaran lah ya pokok terima kasih karena penonton ini yo kemudian ini ditukar karena penonton soalnya saya dulu kan sampean kabe Matrosuan. Aku mas sebagai perantara tak turunin YouTube dulu. Nah. Ya, terus terima kasih. Matrosuan KB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.